patre gumulung mangrempak Korodo korore kagere Rananggana kawe gelar ero wang wang Ulatala Pracoko belah iblis lanat padha jeg-jegan Adiku di wis wawak demapan di gunung Rejemuko Neng panganku lan panganmu mung namung jalmun mung saya di Oh ya Kang wis wirana manungsa lewat kene weteng wis selak ngelih je bola-bali kroncongan intir-intir Nek selak ngelih mangane wak wiyaga kae apa Moe wak wiyaga ki pahit ra enak Tua-tua Di kayak kok ana suara kemprosak kabeh di. Bokang ayo padha diperpeki. Yo. Tata Gati Wisaya Indriyaksal Sara Maruta Ulatala iki ana satra gagah pidheksa sapa aranmu Den Wah takon marang aku jenengku Raden Bratasena panenggahing Pandhawa Wah, iki ana buta loro sapa aranmu? Oh, jenengku Ditya Rukmaka. Oh, la tala jenengku Ditya Rukmaka. Raden Bratasena arep golek apa nang alas kene? Wah, aku golek kayu gong susuhe angin. Oh, kayu gong susu angin ra ono manku Den. Wah, udet kuku Pancanaka Sirna Margalayu. Giget pedhot jangkamu gegulung gepeng awakmu Tapi
sekar pisang sekar pisang wong manis pisang sesajining karya maneman Mas Yaman Rama patut lapor inulutan mring sesama rahamane nuling suting nendra suting nendra suting nendra wong manis rajane Sri Mantara manikman Sanwatara Rama Sanwatara lamun sira tepe tresna ramane dhewe aran ingsun aran ingsun aran ingsun manis ingsun mituring sabda iya iku nyamas iya iku sanadyan kang utama ramane dole arisena salami mong asih tresno Ucap kacarita Ditya Rukmaka lan Ditya Rukmakala dipun kumbha dening Raden Bratasena sirna Margalayu kebadat dados Bathara Indra lan Bathara Bayu. Ya mati aku. Ulun sing dadi Ditya Rukmakala, Ngger. Wah, ulun sing dadi Ditya Rukmaka. Wah, kok reka-reka dadi buta barang opo karepmu? Ulun kesiku dening Jawata, Ngger Bratasena. Ngger Bratasena kayu gongsisku angin iki kanggo apa, Ngger Bratasena? Wah, kanggo golek ngelmu sangkan parane dumadi. Yen kita kepengen sangkan parane dumadi, golek banyu suci Parwitasari, Ngger Bratasena. Wah, banyu suci Parwitasari, papane nang ndi Indra kakekku?
apane ana ing telenging samudra laya wis ngger ulun kondur mangkayangan. Wah, ulun kondur mangkayangan. Sing preto ngati-ati yo ngger aja kaya bocah cilik. Wah, yo. Baling carita Raden Bratasena wis prapting ing tepining samudra laya sigra ambyur golek banyu suci Parmitasari. Sumyak suarane karengyan samirana mawaris lomprang kandaning aspita karengyan ing putyanira sarining kembang Wauta rameh nggih nyoba ndayuda Raden Bratasena mengsah Ditya Rumaka lan Ditya Rukmakala silih ungkih genti kalindrih Ditya Rukmaka lan Ditya Rukmakala dipun kumba dening Raden Bratasena sirna margalayu kebadar dados Bathara Indra lan Bathara Bayu ndadekake gara-gara. Ama mratandaning gara-gara bumi goncang Kanjeng Lindhu sedina kaping 7. Obahe jagat brakempumananing gunung tarung padha gunung. Akeh kausal prapal, banjir bandang, matlatu mangalat-dalat. Sumuing gara-gara semunduling antariksa, gara-gara kinarya ngurmati Wedalira, Ilurah Semar Badranaya, sak putra-putranira.
Do selamat kabeh to Kang Gareng. Oleh pamujimu truk selamat kabeh ra ana apa-apa. Dene Bagong kae piye? Aku waras, Truk. Lak gunamu ra ana apa-apa to, Truk? Gunaku ra ana apa-apa. Lho, lek ra ana apa-apa, sing arep dipangan apa, Truk? Yang dimaksud ra ana apa-apa kuwi do sehat kabeh. Truk, ayo padha tetembangan yo. Arep nembang apa Kang Gareng? Gudeg yojo. Gudeg yojo ora eti ning dirasa. Aku tak nembang sluku bathok. Sluku bathok, bathok. Elo siramu menyang Solo, le olehi payung bodho. Pak Jentit loloba, wong mati ora obah. Yen obah matine bocah, yen urip golek duit. Bagong arep nembang apa? Aku ora tak nembang truk, ra iso. Ya wis. Yen ngono anu tetembangan buta-buta galak. Buta-buta galak solai lonjak-lonjak.
ibu-ibu waranggana do muni mripate plerak-plerok. Sing lek tanganku mburi sing anu, bapak-bapak wiyaga do muni kulite ambengkerok. Yo, ya dijajal ya, Truk. Yo. Buta-buta galak solahe lonjak-lonjak. Apa mau? Mripate plerak-plerok. Yo. Plerok, plerok. Mripate arang plerok, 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 plerok. Mripate plerok, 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 plerok. Ayo wis. Yo nderekke Ndara Janaka goleki Raden Bratasena. Yo. Janaka wae.
Indriaksol Soro Maruto Om Cucandala tabiwar pasara bangkong celeng kebeles raten raten sapa jeneng gedhe omah saka omah dijeneng sapa jeneng ngaku-ngaku ten buta sapa prajekanmu endi dangkamu senajan aku buta nanging aku dudu buta alasan aku buta utusaning ratu saka negara ngiri kedasar jenengku Ditya Gendar Pendalin wah lah dalah jenengku Ditya Jugrang Grawa wah jenengku Ditya Rambut Geni ten sapa jenengmu ten takon marang aku jenengku Janaka Permati wit paco umbang alali wong bagus jeneng akeh banget sing mburi sapa sikile dekle tangane cekok sapa Kang jenengku Nolok Gareng reng nolok goreng nolok go reng bono loreng jeneng siji kok diulak-walik padake panganan wae je diulak-walik ae sapa irunge dawa tangane dawa sikile dawa sapa Kang jenengku Petruk Kanthong Bolong Tubrajaya Pentung Pinanggul wah jeneng kowe banget karang aku nyilih jenenge tanggaku barang sapa mripate amba lambene dhuwur sapa Kang jenengku Bagong meh siji jenenge raten alumahku menyang endi Den anut lagune sikil kedheping netra krenteking perdaya budining pengangen-angen mano pabur karwan parane satir alumahku karo sedane kutu bali ra kena wacut ora ana gawar kenteng sing mepalangi lakuku apa ora ngerti sira buta panjiglep sira buta pating cilep tak sampar tak sandung rambuting gubet tak tigas nganggo curiga papo sapetake merpatang ku andap Den sentik dawir kupingmu buta kowe giget pedhot jangkamu gemah aja rawamu nyenya yo
kedaten bapakne dole yondo kami sekar pepunden Sri Kresna mane-mane Kono satro gagah pidhaksa sapa aranmu Ran? Wah, takon marang aku jenengku Raden Bratasena, panenggahing Pandhawa. Wah, iki ana naga sapa aranmu?
takon marangku jenengku Naga Nemburnawa. Wah, Naga Nemburnawa. Yo. Raden Bratasena arep lumaku menyang ndi? Wah, golek banyu suci Perwitasari. Banyu suci Perwitasari ora ono manuta dadi panganku, Den. Wow, dat kuku Pancanaka Sirna Margalayu. Sembur mlonyo awakmu. Waduh. Kuku Pancanaka Sirna Margalayu. Naga Nemburnawa manjing ing raganira Raden Sang Bratasena. Mati aku. Jago kluruk rame kapiarsi lawa kalong luru pandelian ajreng kawanan ing semune wah ikono bocah cilik wujude padha aku sapa aranmu? Kula Dewa Ruci nger guru sejati kita. Wah, bocah cilik wis wani ngaku guru sejati barang. Nger Bratasena kita arep golek kayu banyu suci Perwitasari nger Bratasena. Wah, wis ngerti barang karepku. Kula Dewa nger apa sing dikarepke kita ulun ngerti nger Bratasena. Wah, yen aku arep golek banyu suci Perwitasari nanti. Manjing ing raga ulun nger Bratasena. Wah, apa sedeng aku gedene semene kowe cilik semono. Aja maido marang ulun, gage manjing ing raga ulun nger Bratasena. Wah, yo. Jebule ragamu jembare kaya Jagatraya. Ya nger Bratasena coba mresana ning Antareksa nger Bratasena. Wah, aku weruh Surya Candra lan Kartika. Coba mresana ing jagat ngisor nger Bratasena weruh apa? Wah, aku weruh banyu geni lan langit. Nger Bratasena kita wis kadurungan banyu suci Perwitasari nger. Wah, yo.
Nger sembahmu tak tampa. Nger Bratasena yen wis entuk banyu suci Perwitasari ulune teteng Raden Werkudara ya Nger. Wah, yo. Nger Werkudara, besok yen ana lakon Wahyu Widayat, ana bocah lair njaluk disesepi satra kang kadunungan banyu suci Perwitasari ya Nger. Wah, yo tak eling-eling. Kaping 3 kita aja tumindak adigang, adigung, adiguna. Wah, apa tegese adigang, adigung, adiguna? Adigang aja mendale pangkat lan derajat kita Nger Nger Werkudara. Wah, adigung. Aja ngendelake kasugihan kita. Wah, adigung aja Wah, adigung. Aja ngendelake kapinteran kita Nger Werkudara. Wah, yen ngono aku njaluk pamit. Iya, Nger, sing pretung hati-hati ya, Nger. Wah, yo. Perwitasari. Kok sakniki beda Gus ngangge gelung? Wah. Aku diparingi karo Dewa Ruci. Saiki jeneng kudu Bratasena. Sinten Gus Werkudara? Pengumuman. Raden Werkudara ditambahi jeneng. Raden Bratasena ditambahi jeneng Raden Werkudara. Nggih, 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 nggih. Satu sewu. Wah, yo Petruk karo Bagong derekke aku nang Amarta. Nggih, Gus. Jan melu-melu ae. Aku dhewe ya. Yeah.
Aku wis tekan Ngamarta, aku tak bali ning Ngamarta. Halo Pak Boy. Halo Pak Boy. Wong manis saya tidak tahu sodo iman Halo Pak Boy, halo Pak Boy, halo Pak Boy. Bratasena kumulung mangamuk bungkung ngerempak wadya 3000. Saiki Bratasena kok ana gelunge kaya cah wedok ladalah kowe. Wah, jenengku tu Bratasena. Jenengku Werkudara. Wah, Werkudara jenenge. Kok ditambahi barang malah saya elek. Wih, Werkudara Parsonti. Wah, golek banyu suci Parwitasari. Banyu suci Parwitasari tak jaluk. Wah, ora nyotampan ono. Wah. Halo Pak Boy. Tanteng teng. Aduh. Dewa Werkudara, aku njaluk urip, aku njaluk. Wah, sampak dibondangkan. Aduh, mati aku.